Jagat Dewa Bathara. Nggih, Panembahan. Menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun kula tampi. Tumuli kula nedya munjuk atur ngersanipun Bapa Panembahan Sokalima. Kula antu-antu nggih, kula antu-antu sabdanipun anak Mas Brajadenta ing Lagatinulu. Apan kepara saestu. Bilih Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe njenengaken anak kula ing pringgondanipun Gatotkaca. Lenggah dampar tilaranipun sawarga Kanjeng Rama. Dados pawarta ingkang sumebar menika kala wau kepara saestu. Oh, dados menapa ingkang sampun dipun midhangetaken dening para kawula menika kepara saestu mekaten. Inggih, mekaten Bapa Panembahan. Nuwun sewu. Sampun kinten kula menika tiyang sepuh ingkang badhe tumut-tumut perkawisipun kula warga. Jernyatanipun estunipun menika perkawis kula warga lan tiyang Jawi boten kenging cawe-cawe perkawis menika. Namung kula menika jejeripun tiyang sepuh namung ngleresaken dhateng lajer tata kaprajan ingkang sampun kelampah. Paman Harya badhe dawuh menapa? Kanthi dasar menapa? Anak Mas Brajadenta tumuli maringaken utawi ngiklasaken negari Pringgondani linggantinipun Gatotkaca. Dasaripun kula menika gumelar wonten ing jagat mboten milik dhateng bondo donya. Milah kula menika mboten badhe blereng kalian derajat pangkat. Paman Harya, tiyang gesang wonten ing alam padang menika mboten kabondo dening bondo donya, tuwin mboten kabondo dening derajat pangkat tumrap kula gesangipun langkung merdika. Terutama malih kathah para brahmana winasih sewa sugata ing samya ngendikaaken gegayuhanipun titah wonten ing jagat menika menawi namung hanggung gayuh dhateng kathahing brana picis tuwin inggiling derajat pangkat menika saestu margi ingkang keseluruh. Inggih nadyan wonten leresipun nanging menawi kabondo wonten ing bondo donya lan kabondo dening derajat pangkat tanwandi titah menika mangke badhe salin seringat. Mila sampun ngantos kula menika nyelaki dhateng batos kula lan boten badhe kula menika wantun mengeng dhateng menapa ing sampun dipun paringaken Kanjeng Rama Prabu Tremboko dhateng Kang putra pun Brajadenta. Mila gesang kula sampun ngantos kabondo dhateng kawontenanipun bondo ing Pringgondani miwah derajat ing Pringgondani ingkang angka kalih. Krana nalika sedanipun Kakang Prabu Arimba kula sampun kebajut sumpah dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi boten badhe ngucik keprabuning Pringgondani. Mangsa borong Purbawasisa sakwetahipun kula paringaken kula caosaken dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi. Mekaten Paman, penggah menapa ingkang dados dasaripun kula boten milik keprabuning Pringgondani. Ladal. Kula nyuwun pangapunten, sampun mangsa kados mekaten kok tasih wonten priyagung ingkang penggalipun kados nak Mas Brajadenta. Namun nuwun sewu lunggir. Kula menika mboten badhe ngelincipi carang bapak menika babar pisan mboten. Menawi babakan perkawis punapa ing sampun paduka ngendikaken menika cocok kula ugi mathuk. Namung wonten bab-bab ingkang semunipun radi mengeng saking lajering tata kaprajan. Bab-bab ingkang radi mengeng saking lanjering tata kaprajan kados pundi? Mekaten nggih. Kula menika dados patih sampun pinten-pinten puluh taun. Kula menika mboten wonten ingkang wantun gantosi dados patih Ngastina amargi pendak-pendak pilihan mboten wonten mangsaipun. Tentu kula ingkang dipun calonaken calon tunggal. Mila kula menika sampun dados patih menika pinten-pinten taun laminipun ngantos puluhan taun. Inggih, mila kula ngertos tata kaprajan ingkang sejatosipun menika kula ngertos. Tata kaprajan ingkang sejatosipun menika kados pundi? Sampun ngantos Pringgondani menika nampi walat. Sampun ngantos Pringgondani menika nampi welak ing Jawata. Monggo tata kaprajan menika dipun leresaken. Liripun dipun leresaken putra ingkang mijil pawestri menika mboten nggadahi hak warisan tumrapipun negari ing Pringgondani. Monggo kula nuwun sewu. Ingkang Mbakyu menika putra ingkang mijil pawestri. Mongko Gatotkaca menika anak utawi wayah Prabu Tremboko ingkang mijil saking Dewi Arimbi. Tegesipun Gatotkaca menika ugi mboten nggadahi hak tumraping negari ing Pringgondani. Menawi ngantos Dewi Arimbi ingkang Mbakyu menika mangke lanyo-lanyo
Cumalan njenengaken Gatotkaca kula kuwatos menawi wonten welak ing Jawata ingkang ngraosaken boten namung kula warga ing Pringgondani nanging klebet kawula ing Pringgondani nderek ngraosaken dhateng welak ing Jawata ingkang dumawak wonten ing Projeng Pringgondani nggih. Menika leres nggih, menika leres. Menapa dipun ngendikaken Adipati Haryo Sengkuni menika leres. Mergi menapa tumrap kula inggih leres ing atasipun Dewi Arimbi menika putra ingkang mijil Kang. Putri utawi Wanodya. Lah kok lanyo-lanyo njenengaken Garkaca lenggah dampar keprabone Pringgondani menika kula nuwun sewu menika tegesipun nerak pacak nerajang perbatang. Perbatang napa perkibik? Menika gumantung dhateng jengandika Anak Asbrojo tentangipun ngartosaken nanging wantun nerak pacak nerajang perbatang. Inggih. Kuwantos sing manah kula menawi kantos wonten walat ingkang tumiba wonten negaring Pringgondani. Tur temalih kula nuwun sewu lho nggih. Saksedanipun Prabu Arimba ingkang Raka menika kula nuwun sewu kacariyos dereng kagungan putra. Ingkang mesinipun gumanti keprabon menika inggih kadang ingkang tinemu sepuh. Inggih menika Nak Mas Brajadenta. Kula nuwun sewu nggih. Negari Pringgondani menika negari ingkang wiyar. Negari ingkang wiyar ngantos bebasan irib-iriban dingopi kaliyan negari Ngastina. Nanging sabab menapa negari ingkang wiyar ingkang sugihipun kados mekaten derajat pangkat kados mekaten inggilipun teka paduka masrahaken dhateng pun Gatotkaca menika nuwun sewu menawi panjenengan menika mboten kepengin mukti ning ya mbok ya napake anak putune Adipati Brajadenta menawi samangke jenengan menika kagungan putra menawi panjenengan kagung dados Nalendra wonten negari Pringgondani tumuli samangke menawi sampun lengser keprabone Pringgondani ingkang dados Nalendra putra panjenengan menika tegesipun panjenengan menika napake anak putu inggih ora kok Gatotkaca sing dadi turune wong wedok kok jakah-jakah lungguk jampar sila tumpang kendangan dengkul tatu ora usah dipraktekke ngoten lho panjenengan kudune menggalih ya bener wong urip nang padang menika ora koyak bondo ora mlek derajat nuwun sewu ning rak 1001 wong sing duwe penggalian kados mekaten menika klebet penggalian Nak Mas Brajadenta panjenengan ora koyak bondo ora mlek derajat pangkat ning nuwun sewu kula aturi menggalih dateng tedak turas panjenengan menawi ngatur panjenengan menika mangke kagungan putra terus putrane panjenengan dados Nalendra menapa mboten mulya ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Oh, kula nuwun sewu lho, Ger. Lajeng kula badhe ngrembak babagan anggen paduka sampun kabonto ing sumpah. Inggih. Kula sampun kebacut sumpah. Dasaripun kula menika satriya menawi ngantos ngelincati sumpah kula. Badhe tetel kasatriyan kula menemban. Ah, wong urip kok kebonto karo sumpah. Wong urip kok wedi karo sumpah. Dadi mandi wong sumpah niku wong lanang niku modar kabeh. Inggih. Mergo wong lanang kuwi oke-oke sumpah. Sumpah yakin lan sak piturute. Nggih ta Dewate? Nggih. Ngoten lho. Contonipun wong sing kakehan sumpah ning ora tau mandi. Menapa wonten? Ngajeng kula niki. Malah kula sing dienggo conto ora. Niki sapa-sapa disumpahi, sapa-sapa disumpahi. Anggere arep endo saka perkara sapa-sapa disumpahi. Ning nyatane mboten wonten ingkang mandi. Nuwun sewu. Benjang badhetipun saur wonten ning donya akhir. Donya akhir niku alamate pundi? Kula nuwun sewu, Ger. Wong urip niku ora usah gagas perkara sing werna-werna. Sesuk digagas sesuk, saiki dipikir saiki. Panjenengan sakmenika badhe mukti kedah mentala dhateng sinten kemawon. Menawi panjenengan kabonto dhateng sumpah. Wah, kula nuwun sewu ya sak. Jeke urip panjenengan menika badhe kabonto dhateng sumpah lan mboten badhe mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Menika. Lajeng tumuli samaniki kula aturi penggalih. Negari Pringgondani ingkang wiyaripun kados mekaten menika ingkang Yasa Prabu Trembaka ingkang Rama. Monggo ingkang Rama Yasa negari Jembar menika kala wau. Estining penggalih ingkang Rama menika namung badhe muktekaken dhateng putra wayahipun atmajanipun Prabu Trembaka sedayanipun lan putu-putunipun Prabu Trembaka sedayanipun. Inggih, putu sing metu lanang. Inggih, kasinggihan mekaten. Prabu Trembaka anggone ngrekasa. Yasa negara wujudipun negari Pringgondani menika lah bareng panjenenganipun sampun seda tumuli negari samangke dipun lenggahi dhateng tiyang sanes. Ya dudu wong liya, ning Gatotkaca ki putu metu saka anak wedok menika tegesipun mboten gadhahi hak warisan tumraping negari. Lajeng panjenengan ingkang tinemu putra kakung
Padha tele-tele ora duwe kamungten, ora duwe bondo donya, ora duwe derajat pangkat. Dos pundi menika? Panjenengan ratri menggalih lho, Ger. Menapa ing dipun ngendikaken Kakang Mrembandurna menika kula kinten kok leres. Monggo. Tur malih sak menika kula badhe ngonceki ingkang sanes. Ngonceki menapa Mremban? Wong nyekel panguwasa dadi ratu menika mboten gampang. Nggih to Kakang Durna? Nggih, kula mawon. Nggih. Wong nyekel panguwasa dadi ratu menika mboten gampang. Ratu nika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning negara menika wonten pundhaking Nalindra. Halan. Dadi amis baci ning negara tentreming kawula menika wonten pundhaking Nalindra. Kamangka Gatotkaca menika bayi wingi sore. Durung ilang pupuk lempuyange. Inggih. Apa ya Gatotkaca bisa mranata para kawula? Apa ya Gatotkaca bisa mangku para kawula nuruti kekarepaning para kawula? Nek tumpangsa anggenipun ngasta bawa pemerintahan negari Pringgondani, wah negari Pringgondani menika mengko mboten badhe kuncara Anjayang Bawana, ning malah bosah-baseh. Ora karu-karuan. Inggih. Kawulane padha kekurangan sandang pangan, mergo ratune ora iso ngayomi marang para kawulane. Kawulane padha gedungsang-dungsang uripe. Mergo kawulane ratune ora iso nuruti karo kawulane. Langkung-langkung menawi jumenengipun Gatotkaca menika mboten ditampa dening panguwasaning Gusti. Gusti badhe ndawahaken melaing Jawata dhateng negari Pringgondani. Pringgondani lajeng dados papan ingkang rengka ingkang mboten saged ketukulan sandang pangan. Kawulane do bingung, bilulungan golek papan penguripan. Menika latri menggalih. Panjenengan kenging pitados kenging mboten. Ning kula menika sampun tuwa, kula menika sampun sepuh. Kula wis nyumurupi wong dadi Nalindra menika pinten-pinten kali. Sese. Pinten-pinten kali niku maksudnya beberapa kali ngeten lho. Wongsal wangsul. Kula nika pun tau tate nyumurupi tiyang dadi Nalindra menika wongsal wangsul. Ana sing gagal, ana sing kasembatan, ana sing gagal, ana sing rahayune skala. Menika werni-werni. Lah, kuwantos sing manahipun Mbok Ping Saka 5. Menawi Gatotkaca menika mangke mboten saged ngasta bawat pemerintahan negari Pringgondani. Tumuli negari Pringgondani lajeng gagal mujudaken satunggiling praja ingkang gemah ripah Jinawi Kartatata Raharja. Menapa panjenenganipun Namas Brajadanta menika mangke mboten lingsem, mboten rumaos dosa ing atasipun panjenengan menika ingkang kagungan hak warisan tumraping negari Pringgondani. Teka panjenengan kendel kemawon negari diobak-obak karo ratu wingi sore sing durung ilang pupuk lempuyange. Inggih menika pun sinten nggih Pati? Gatotkaca. Omong kok nganti lali. Inggih. Latri menggal. Panjenengan menika wangun lho, Gen. Panjenengan menika trep pantes dados Nalindra wonten negari Pringgondani. Dudu Gatotkaca, Gatotkaca menika oke wong maido. Apa isih nama dadi ratu ki njur kekuatane kaya ngapa? Ya bener Gatotkaca menika otot kawat baru ngungsi. Apa Pringgondani arep buka toko besi? Mboten badhe kelakon. Arep duwe kasekten tumpuk undhum, kasekten sondha langit, ning nek ora pinter mranata para kawula, menika bakal ya ora bakal iso kelakon dadi panutaning para kawula, lan ora iso bakal kelakon dadi Nalindra ingkang becik lan apik. Ning benten kalian panjenengan. Panjenengan menika dasare mirip karo Prabu Tremboko. Mirip niku napa? Padha ngaten lho. Ambok padha. Ambok emah. Wong duwe kata-kata dhewe-dhewe kok dipenging. Panjenengan menika jebles. Wih. Teneh mlentrung. Niku ora jebles. Niki jebles niku padha. Kalian Prabu Tremboko menawi panjenengan gadampar negari Pringgondani. Lungguh dampar sineba dening para kadang anak Mas Brajalamatan, Braja Wikalpa sedaya nyembah dhateng panjenengan. Lho, apa ora moncer? Sang Nata Prabu Brajadanta Nalindra ing Pringgondani. Ingkang pancen nglingsir keprabonipun tiyang sepuhipun. Sampun trep boten wonten ingkang wantun badhe moga-oga dhateng kanalindranipun Nak Mas Brajadanta. Dasare ratu padha-padha butane. Kawulane ya sumuyut nunggal, panjenengan ya wis wareg utawi wis tuwa ndahar ngelmu dhateng Kanalindran. Mila mboten nama mokal, menawi mboten badhe tumpangsa anggen paduka ngasta bawat pemerintahan negari Pringgondani. Inggih. Wangun biar wangun trep, wangun tadi Pak. Wangun sanget. Padha karo jumenenge Prabu Tremboko. Nah, kula trima kalih.
Sinten to sing wong urip ning alam padang menika mboten kepengin dadi ratu. Lah kok panjenengan malah mau dadi ratu menika nuwun sewu. Ra aneh-anehi to. Ngene-anehi. Selagine Begawan Durna menika kula nuwun sewu ingkang bapa piyambak menika nek ora wis keladuk tuwa. Wis keladuk yuswa, panjangka kula menika mboten kok brahmana kok. Mboten kok gurune Kurawa mboten. Panjangka kula niku iso ya dadi ratu. Lho. Napa mboten moncer? Nalendra ing jagat rat Pramila Prabu Mahadurna. Lho. Mahadurna. ALM. Apa? ALM almarhum. Ratu kok nganggo almarhum niku mati kok ya. Nek ra urip meneh. Iya. Ngaten? Adipati harus ngene menika nek mboten sira karo batine ya pengen dadi ratu. Nggih ta Adipati? Nggih. Ning ora ketang men cilik-cilikan wis dadi ratu ning Plasa Denar. Nggih. Ning nang Astina dadi patih. Nggih. Leres. Lho, mengaten menika kala wau kok panjenengan mboten menggalih. Kok mboten menggalih? Ah kaya Arimbi ingkang Bayu kok wah cumalena wong wedok ora urusnan. Nerak bacak Krajang Perbatang. Ing atase duwe anak lanang kok terus arep ngukup bondo Pringgodani sarana jumenengake si Gatotkaca negara Pringgodani. Terus bondo Pringgodani dikukup karo ingkang Bayu Dewi Arimbi. Panjenengan klekeran ora entuk apa-apa, ora entuk bagian warisan apa-apa. Ora ta ya sampean bingung. Lu wong sakniki kemawon panjenengan kudu jumangkah. Nek sesuk-sesuk ngibarate sego engko wis dadi jenang. Ora bakal dadi pulih dadi sego meneh. Nggih ta Adipati? Nggih, leres. Menika kula aturi menggalih. Gatotkaca Bayu wingi sore kok arep nganggo keset sirahe wong tuwa. Adipati Brajadata sing duwe hak tumraping negara Pringgodani kok mung dadekake patih iki apa? Patih iki pangkat apa? Patih niku ya pangkat dhuwur lho. Kula niku ya patih. Meneng mawon niku minggo conto kok. Nggih. Patih niku pangkat napa? Sing kudune dadi ratu kok mung dadi patih. Lah nek kula ora trima, ha sing duwe anak wedok ana anak lanang ora ta ya. Kula kelingan anak wedok terus ya Dipati. Mergane ajeng kula pek. Oh. Arimbi duwe anak lanang kok jenenge ratu ning Pringgodani. Yo kula ngerti, sakmenika kula ngertos. Sareng kula unceki, sareng kula glejah, sareng kula gelar tuwin kula gurung. Menika mujudaken satunggiling Karti Sambeka. Karti Sambeka saking sinten? Werkudara. Werkudara menika duwe niat sing elek. Werkudara duwe niat sing elek nggunakake bojone si Arimbi. Mbok menawa Werkudara dawuh karo Arimbi, Arimbi anakmu dadekno ratu ning Pringgodani, men Pringgodani dadi siji karo negara Ngamarta. Men Ngamarta saya sentosa, Ngamarta saya kuat, Ngamarta saya Hanjayeng Bawana yen dadi siji karo negara Pringgodani. Lho, menika ya iso uga. Nggih ta Dipati? Saged ugi. Niku pancen Karti sampekaning Werkudara utamane Pandhawa anggenipun badhe mblengket negara ing Pringgodani didadekke siji kalian negari Ngamarta. Lah niki wonten mriki niki kudu diati-ati. Ora mung sak kepenake dhewe. Panjenengan kedah naliti nglangkung permati nak Mas Brajadanta. Lah menika, mesti menika jelas. Mesti Pandhawa sing tumindak ora apik ming bakal gunakake si Arimbi kanggo mblengket negara Pringgodani. Tumuli Arimbi ngendikani Gatotkaca dadekke ratu. Nek Gatotkaca dadi ratu ning Pringgodani menika tartemtu Gatotkaca dados rehanipun negari Ngamarta. Mergi Gatotkaca menika anakipun Werkudara. Gatotkaca tentu manut karo Werkudara. Gatotkaca gandeng wis dadi ratu ning negara Pringgodani. Pringgodani dadekke siji karo negara Ngamarta. Aja dipisah-pisah. Kowe tetep dadi satriya. Lho, sapa sing arep ngelekke? Sapa sing arep ngelekke? Panjenengan midhangan namung geton tok. Namung geton tok. Mboten saged tumindak menapa-menapa. Lah, menawi badhe tumindak iki sakmenika menika nggih. Kedadipun tumindak nggih ta, nggih, Kakang Premban Pulo. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Idep nyomangolon caka wadanani rombranang kaya kembang wurawari sinabet tumrang seketeng bel metal dahanane sinabet tumrang seketeng bel metal dahanane ing Om
Latala. Bojleng iblis anak padha jek-jekan. Bapa Mremban, wonten dawuh, Ger. Sareng kula manah-manah jebul menapa ing paduka ngendikaken menika kepara saestu. Saestu kados pundi? Menawi kula boten dados narendra wonten negaring Pringgondani tanwandi nenggari baktinipun kukup dening Gatotkaca. Monggo menika negari tilaranipun tiyang sepuh kula Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembuku. Kira dinten samangke kadiginugah manahipun ingkang putra pun Brajadanta. Lepat menawi kula ngaturaken negari dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi mila dinten samangke sareng kula midhanget pangendhikanipun Bapa Penemban Durna tumuli lajeng ngleresaken menawi sampun paduka dawuhaken dhateng ingkang putra pun Brajadanta menawi tetela mekaten sampun dados anteping manah kula boten badhe sowan wonten negari Pringgondani menawi perlu kula boten badhe ngrajongi menawi dados pakartinipun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kula ora mathuk, kula ora sarujuk, kula ora rumajang menawi negari Pringgondani dilenggahi dening anak kula Gatotkaca. Niku tinggalane wong tuwa kula, niku tinggalane dulur tuwa kula, mula Brajadanta ingkang kudu ngukup negara ing Pringgondani. Ya, ora ngaten. Mekaten, Ger. Putra Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang bisikan magulingan lima ngaten lho nggih dados pemaraming tiyang sepuh anggen kula matur kata-kata menika kala wau tumuli dipun agem dening Mas Brajadanta nggih namung bingung raos sing manah kula bingung perkawis menapa menawi ngantos sak mangke Kakang Mbok Ayu Arimbi duka kaliyan ingkang putra pun Brajadanta lho ingkang Bayu Dewi Arimbi menika namung wujuding pawestri menika ibaratipun kepanjangan rikma keribetan nyamping kesesaan kesemekan bila kegiatanipun Piyai Putri menika mboten sami kalian Piyai Kakung inggih nek Bayu ora trima nek Bayu mboten trima dipun jangkah kemawon inggih nek pancen panjenenganipun Mas Brajadanta menika ewaya mangsa Dewi Arimbi kula triwadul ingkang Bapak Saka Lima kula tuwa-tuwane nek dimungsake Arimbi ya lah nggih ta Dipate nggih sampeyan niku nek mungsuhe wong wedok kok niate ora jamak-jamak lho nggih menawi ngantos para Pandhawa mboten trima rawe-rawe rantas malang-malang putung ning Pandhawa niku ya ora iso dianggep enteng lho Kakang Tuna sing nganggep abot sapa kula tak takon panjenengan prisa piyambak Pandhawa nika murid kula Janaka Werkudara sing dadi saka guru ning Pandhawa niku murid Begawan Dana napa sing didhawuhke Begawan Dana Werkudara Janaka mesti bakal manut nek Werkudara ora trima anake ora dadi ratu ning Pringgondani Werkudara nesu tekan mriki kula getak ayo ngoten mesti Werkudara terus bali nglenthung ora wani oh nggih Janaka nesu Janaka saya meneh ora bakal wani kali kula nggih niku lho nggih Kakang Prembanduna sampun kepareng badhe ambetengi jenganika nak Mas Brajadanta
sampun ngantos kandhek wonten ing pangucap ing kababar dados pakarti. Estu nggih, estu. Malah mboten namung kula tok ning Sendaya para sata kula sampun kula ketapaken. Bantu dhateng Manas Brajadanta anggenipun badhe merang Kampuh Jingga. Anggenipun badhe ambrontak dhateng negari ing Pringgondani supados samangke Garukata sampun ngantos kelampan dados narendra wonten negari Pringgondani. Inggih ngestaken dawuh Bapa Penemban. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argaram kang tumingal katrenjo sawanipun Sang Brajamusti semawana ingkang rayi Sang Kala Bendana tumrajok tanpa harapan karya cingak kang samya mulat. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae
bale lumut ambrek ganggeng bawito dedendeng dendengan ora pangling gawe kaget Braja Musti ingkang sowan ana ing Kadipaten Glagah Tinulu. Iya Kakang, aku ingkang abiyan loro. Aku ngaturake sembahku katur ya Kakang. Ya tak tampa adiku cah bagus. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, tak gegem dadekake jimat kala Bendana Padhararja sapraptamu. Kaya Kakang Brajadewa diri sambikala aku pareng ngaturake sembah suweng Kakang bektiku kathil ya Kakang. Iya, pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem dadekake jimat paripe. Apa mingkaro kakangmu Braja Musti? Pancen keparayata. Mikaro Kakang Braja Musti. Prayoga nunggunmu ngadhep. Kaya wis ora kurang prayoga Kakang. Braja Musti, apa Kakang? Sumengko pengawak Bodran Damar Sasi. Gita ana wong wigati. Ana wigati apa dene kowe sowan ana ing Kadipaten Yayi? Sepisan ngaturake sembah bektiku kunjuk angka 2. Nggonku sowan nersaning Kakang Brajadenta iki sayekti diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi, diutus dening Mbak Yu Arimbi. Ya. Dadi wruhanamu ya Kakang, yen to kabeh para nalindra, para satriya Brahmana ingkang wis padha nampa layang ulem saka Kakang Mbok Ayu Arimbi, wis padha rawuh ana ing negara ing Pringgondani, malah wis padha pasang pesanggrahan dene ciptane Tanah Kejaba mung kepingin nekseni wisudan ratu ing Pringgondani ya kuwi anakmu si Gatotkaca. Mula sawaning Braja Musti ana ing Glagah Tinulu iki didangu dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Gandeng kabeh wis padha komplit mung kari ngenteni rawuh ing Kakang Brajadenta. Mula aku didhawuhi supaya sumusul Kakang Brajadenta. Ayo tak dherekake sak lakuku bareng karo adimu Braja Musti sowan menyang negara ing Pringgondani. Kacarita yen to Gatotkaca anakmu lanang bakal jumeneng nata ning Pringgondani. Kakang Brajadenta ingkang kadhapuk amangku marang si Gatotkaca. Tegese Kakang Brajadenta ingkang bakal dadi patih Rangkanata ing Pringgondani. Mula Kakang gandeng dina samengko wis cetha nggone Kakang Adipati keparengan nampa kang dadi aturku. Aku ngenteni marang dawuh pengendikaning Kakang Brajadenta munggo kepiye? Dawuhing Kakang Brajadenta, Kakang, ya kabeh wis tak tampa. Nanging kosek aja kesusu. Tundhone ora wurung mengko aku bakal sowan ana ing Projeng Pringgondani. Nanging Braja Musti gandeng sawetara kowe ninggal Projeng Pringgondani utawa ing Glagah Tinulu. Sawetara mapan ana ing negara ing Pringgondani bareng kelawan Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kowe krasa apa ora yen to pun Kakang nandhang kangen kelawan si Adi? Ya Kakang, ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Kakang kagungan rasa ingkang mengkono kelawan aku. Dene ingkang sabanjure aku tak takon karo kowe Mara Gage Wangsul ana pitakoning pun Kakang iki. Kakang arep ndangu apa? Pringgondani kuwi ingkang kagungan sapa? Pringgondani ingkang kagungan Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembuku. Prabu Trembuku seda sebabe nglakoni perang kelawan Prabu Pandhu. Nadyan sejatine perang mau mawa korban Nalindra loro. Ya mung sedane ora bareng. Luwih dhisik Kanjeng Rama Prabu Trembuku tinimbang Prabu Pandhu, nanging sedaning Prabu Trembuku kawawa gawe tatuning sukuning Prabu Pandhu wekasan ora suwe dadi jalaran sedaning Nalindra Ngastina. Ya pancen bener
ora sah mbok larah-larahke. Sing wigati aku mung pengen ngerti sedaning Kanjeng Rama mung saka Prabu Pandhu. Yen dijupuk lereke pancen kaya mengkono. Sak sedaning Prabu Trembuku sing dadi ratu ning Pringgondani. Kakang Prabu Arimba ya kuwi putra ingkang mijil pambayun. Saya aku tak takon karo kowe. Sedaning Kakang Prabu Arimba saka sapa? Saka Raden Bratasena. Bratasena ya anake sapa? Bratasena ya anake Prabu Pandhu. Arimba putrane sapa? Putrane Prabu Trembuku. Kena ngapa kok nganti tekaning pati milani Kakang Mbok Ayu Arimbi munggahke derajating Raden Bratasena. Jejering satriya yen kepengin mengku garwa sawijining putri kudu wani mbedhah negara Bondo Ratu Mboyong Putri. Kamuktaning Kakang Mbok Ayu Arimbi ditatoi nganggo bandaning Kakang Arimba ingkang larang dhewe. Ya kuwi wujute sugenge Kakang Arimba. Ngono critane. Ya saiki yen dipernahake cetha lamun sejatine antaraning turasing Prabu Pandhu lan turasing Prabu Trembuku kuwi ora bakal bisa rukun. Nadyan akeh kang padha ngandha kaya mengkono, nanging apa ora prayoga yen kabeh mau dipupus tekan sedaning Prabu Arimba, ya Kakang Arimba. Wiwit sampeyan nganti tekan saadi-adimu, ayo manunggal tetunggalan manunggal kalan para Pandhawa. Sarana nyengkuyung jumenengane si Gatotkaca. Kanthi cara mengkono jagat iki bakal tentrem, ora ana ingkang padha regejegan, ora ana ingkang padha sikut-sikutan uripe ana ing alam padang. Brajamusti, piye Kakang? Bareng tak pikir-pikir apa ingkang tak lakoni iki mau pranyata kleru. Klerune nggo napa? Ingkang mestine aku kuwi duwe hak sakwutu itu mraping negara ing Pringgondani. Nanging sabab apa biyen aku dadak sumpah ning ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Pringgondani bak tak pasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging lumereke wanci gumanti ning dina ndak gelar, ndak gulung, ndak unceki lakonku jebul tinemune kabeh mau kleru. Klerune nggo napa? Ingkang kudu ngukup kamukten Pringgondani kuwi Brajadenta. Mula apa to sababe aku nganti ora suwaning Pringgondani nganti tekan dina iki. Rasaku tido-tido. Rasaku kaya ora mantep sarta durung tekan poing tekad nggonku bakal ngrangkani si Gatotkaca. Merga ana swara ingkang gumana musik jroning atiku. Yen to Pringgondani kuwi ora pantes dilenggahi si Gatotkaca. Merga Gatotkaca kuwi turasing Kakang Mbok Ayu Arimbi. Anak Prabu Trembuku ingkang wadon ora duwe hak warisan tumraping negara ing Pringgondani ingkang angka sabanjure. Apa ingkang dumadyan ing Pringgondani kuwi bisa uga dadi akal ukiling para Pandhawa nggone bakal nguwasani praja ing Pringgondani. Luwih-luwih Kakang Bratasena ya Kakang Werkudara ingkang jumenengake anake lanang ana ing negara ing Pringgondani supaya Pringgondani dadi kukupaning para Pandhawa. Kanthi cara mengkono kowe karo aku bakal kelangan praja sak kukupane. Ora coba petungen tembung kowe iki bener apa salah, Brajamusti? Jajamun tabler kena tab duka yayasinipe netra kocak ngundara andir idepnya mangolon saka wadanani rombaranang ing ladalaku sik Kakang aja kesusu. Rasa petunganmu jroning ati kaya mengkono mau sisihna. Ngelingono yen to Kakang wis kebajur sumpah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi ora bakal milik kamukten negara ing Pringgondani. Yen Kakang duwe penemu ingkang kaya mengkono tegese Kakang nyelep apa ingkang wis mbok kecohake. Kakang dilat kelawan idumu dhewe. Kowe nerak pacak nerajang perbatang kelawan sumpahmu. Apa ora saru dina ing atase putra Prabu Trembuku ingkang wujud satriya. Ya kuwi satriyaning praja ing Pringgondani Kakang Brajadenta. Teka ora ngugemi marang sumpahe dhewe yen ngono bakal tetel kasatriyaning Kakang Brajadenta. Perkara tetel kasatriyanku lan ora kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah mulang karo wong gerang. Kowe ora usah nuturi karo wong tuwa.
Dina iki pancen wis dadi anteping tekating Brajadenta nggonku ora bakal sowan ning Projeng Pringgondani. Malah sumurupa Brajamusti. Dina iki aku wis ngerakit tata-tata gelaring baris. Yen pancen Gatotkaca Kakang Mbok Ayu Arimbi ora balekake negara marang Brajadenta. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora bakal wegah gawe geger Pringgondani yen perlu kudu ya murupi muncrating maruh saka dadaning sedulur yen pancen do kaya ngono pambeganing Kakang Mbok Ayu Arimbi. Wah! Lah kok dadi kaya ngono Kakang Wuladala. Mula suwe nggone ngrantu Kakang Mbok Ayu Arimbi marang sowaning Kakang Brajadenta tinemono dina iki wis ketok. Wis katon apa to kang dadi legetaning penggaling Kakang Brajadenta nggone milik marang negara ing Pringgondani. Ning tak suwun Kakang mumpung isih padhang rembulan isih jembar kalangane. Kowe tak elingke aja nganti Kakang kebanjur duwe pambegan sing kaya mengkono. Mundhak ora prayoga kedadeane kaya ngapa susahing Kanjeng Rama Prabu Trembuku yen to nyumurupi atmajane minglar saka garising bebener kowe menggo dalan saka pakarti sing apik pakarti sing becik aja ya Kakang aja ayo tak kanthi supaya Pringgondani kabeh turasing Trembuku padha rukun karo wong Pandhawa ayo padha sowaning negara ing Pringgondani. Kowe nekseni jumenengane si Gatotkaca, ora sudi aku nyekseni jumenengane si Gatotkaca. Malah bocah wingi sore kae kon mudhun saka ndampar. Ora gelem mudhun saka ndampar aku ing bakal ngudhunake Gatotkaca. Lho, kok ngono? Rasa kakean gunung sing tanpa guna. Dalan loro sing kudu ambah. Dalan loro piye? Kowe melu aku apa melu Kakang Mbok Ayu Arimbi? Yen aku melu Kakang tak jak mukti ngawibawa nglenggahi negara ing Pringgondani. Nadyan kudu nyabrang banjir perang kalawan Kakang Mbok Ayu Arimbi kudu ditekati. Yen aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi aja nganti ngregeti jlambrah Kadipaten Glagah Tinulu. Ora sudi nyawang dedapuramu. Ayo kowe minggato saka papan kene. Kowe minggato. Kono wis sungkem karo Mbak Yu Marimbi kono ora sandadak ning Glagah Tinulu njaluk pamit Kakang. Kowe kok ora nangis? Udah habis air mataku. Nangis juga basa kaya kaya kok ditangisi kaya ini wajibe ora ditangisi. Ning wajibe padha digoleki dioceki kepiye supaya kabeh entuk dalan sing panjang entuk banyu sing bedhing. Kakang Brajadenta aja duweni watak sing kaya ngono kuwi kuwi tegese kleru. Kuwi tegese kleru tur aku yakin bola bokit. Kowe duwe penemu apa? Kakang duwe penemu kaya ngono ki mesti ora saka karepe dhewe. Ora saka karepe dhewe piye? Aku wis krasa, Kang. Glagah Tinulu kok ketekan Begawan Dana karo Pati Sekuni kuwi. Terus Kakang balik paningane iki mesti sampean gugu lambene wong loro iki. Sampean mesti gugu cangkepe wong loro iki aja. Bapak Dana ora omong apa-apa. Lho, gejala bisu kok ora. Ning ora ngendika apa-apa karo aku. Wes aku ora percaya. Saiki Kakang iki supaya kabeh tinemu apik, Kakang Brajapati dicucul. Disusul dicucul dijak bali ning negara utawa Kadipaten Glagah Tinulu dijak buka apik-apik. Ora terus main tunduk-tunduk kaya ngono ki aku ora cocok. Anggere ra matuk, anggere ra gathuk kok minggat, apa-apa kok minggat. Kaya ngono iki ora ngrampoke perkara ning marang bebutek banyu bening kanan Glagah Tinulu. Bener ngendikane Kakang Brajapati, nek sampeyan iki kebacut sumpah, Kang. Sumpah karo sapa? Karo Kakang Mbok Ayu Arimbi nek ora bakal mukum negara ing Pringgondani, kuwi cak andani ya, Kang. Hukum nek donya ki ana werna papat.
Apa wae? Siji, hukum alam, loro, hukum adat, telu, hukum negara, papat, hukum karmen. Karma. Hukum telu kuwi iso diwakilake nek hukum karma ki ora iso diwakilake kaya to sampeyan nglicati sumpah sampeyan iki bakal nemu hukum karma. Ayo. Nek ora sampeyan sing nglakoni anak putu sampeyan kuwi yakin. Mula sampeyan nek ganti nglicati sumpah sampeyan beke sampeyan kena hukum karma. Sampeyan nek ora iso nyaur napa sing maklakoni teng alam padang teng alam donya duwe utang mergo nglicati sumpah sampeyan sesuk sampeyan nek ora ana ditutup lawaking swarga dalan sampeyan petek ora diuripke listrike apa ora kerkasa kula trime gale Kang ora kaya ngono ora duwe blonjo duwe kekuatan gacut kocok diakah lungguh tumpak sila apa ku jenenge lungguh tumpak sila tumpak kejangan jekul ora cok kaya ngono kuwi to Kang ora becik kedadeane wong urip karo padang sing apik-apik wae Gatot Kaca wis dadi ratu ya wis lho sampeyan ra didadekke pati iki ya derajat pangkat lho niki lho contone iki arep pati ning sugihe ngungkuri ratu mergo gaweane mangkat bondo negara iki menungsane. Kowe pengen dadi pati sing sugih kaya ngene iki ya iso, Kang, ya iso. Waton ra wedi dosa. Ini lho. Kak. Ngopo? Pada turu. Mendelik mripate diajari ngene gawe ora. Aku ora turu ning aku gagas omonganmu. Ya, nek iki iso gagas ki isih iso dieleke. Ah, Ger. Sampun ngantos mengaten lho, Ger. Wong niku ampun blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sente. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Ora sang ngrungokke. Ocahing manuk ingkang mboten wonten ginanipun. Dipun anggep kemawon ingkang rayi menika wujudipun kongkang ingkang munyo ing tekeleng. Sampun ngantos dipun gatosaken. Menawi panjenengan mencra-mencre kala wau sampun badhe tumindak lan samiki midhang aturipun ing rayipun kala Bendana tumuli badhe mengeng ingkang dados gegayuhan panjenengan. Oh, wis ora ana gunane kula sowan wonten Kadipaten Glagatinulu. Ya, wong wis baka dhewe to, Kang. Kakak itu bujukane Begawan Duna. Bawa Duna ora mbujuki aku ning goleke dalan Kamukten. Kamukten keco ning aja ngesuk-suk karo kamektene wong liya. Ayo, golek bukti kena, golek dhuwit kena, golek derajat kena. Golek dhuwit kena ning ora gandul kancane kaya ngono kuwi. Golek subscribe kena. Gayane ra ngrungokke gayane. Ayo, nek ora kesuk-suk karo sedulure. Golek subscribe kena ning ora gandul kancane sampe ae dhewe. Bayar ya ora. Mula kaya sabar, sabar. Nampa lelakone jagat iki sabar ya. Ora sok bolak-balik. Hobi aja sok bolak-balik. Paune dadi dalang, bareng dadi dalang dadi tukang cor. Saiki dadi tukang YouTube. Saiki wis ora. Ora positif urip kok ora positif. Ya aja cerewet. Wose kowe manut aku apa ora? Aku tetep ora gelem nek kon manut karo Kakek Brojodono mergo arep aku ki buta elek. Nek aku ki nek iso-iso kelaku aku apik. Arep aku buta ragaku sarwa rusak omonganku lan cetha kaya kene iki nek iso-iso pakantiku apik. Mergo sing diitung karo sing gawe ulep iki ora perkara eleke raga, ora perkara cualane CKP utawa cualane sing elek. Ning kelakuan. Arep bagus, arep glelek, arep cuge, arep jagat iki persasat tanpa timbang. Nek kelakuane elek, sesuk nang kono ya dadi bosok-bosok ing neraka. Nek arep aku ki tanganku buli ceko, aku nek omong celat rupaku elek, aku disingkili karo wong-wong. Nek pakantiku apik, aku cuk nek kono dipaku widodali.
Sing mangku ki ya sapa? Ah, wong kok gegeden remangsa. Kuwi lah celewet tapuk kiwa tengen kowe. Ki dudu majalahmu ki. Lho lho Kak, aku pengen lele karo kowe. Ora usah dadak kowe mejang karo wong tuwa. Kowe saiki mingkari manut dalan loro. Plodelon. Ora. Dalan loro piye? Dalan loro piye, Kak? Ora kaya. Dalan loro kowe melu aku apa melu kakangmu Brajamusti? Aku melu Kakang Brajamusti. Wis tak tok. Aku njaluk capak dukuh. Tetep aku melu Kakang Brajamusti. Yen kowe melu kakangmu Brajamusti kowe ya kudu lunga saka kene. Baik. Baiklah. Ora masalah, ora masalah. Aku nek kon lunga, aku nek kon trawung karo wong sing katahe kala budine canjole aku gak. Aku nek kon trawung arep iki sedulurku dhewe. Nek pakatine elek, pakatine caki colik dramaan gak, wis gak nyapo gak wis. Gak pokoke gak. Yen pancen ora gelem kowe kudu lunga saka glagane Ceke-cake ya Kang, nek ana undu-unduane sampean tanggung. Ana tetep buka sapa sing tandurala wayune bakal cena. Sapa sing tandur kabecikan mesti ya bakal ketitik. Nek wohe kuwi woh sing ala, kuwi wohe bakale ora bakal migunani ning tukule bakale bosok. Nek winihe iki wine sing apik sing becik bakale diudhuh mulakapi ana ing uripe besok. Sekecake ka nek Kakang ora dikandani, mak sekecake lega aku tak bali nututi Kakang Brajamusti wae, Kang. Wong niku nek kepengin mukti ngawi Bawa Nyakrawati mbau denda ampun ngantos setengah-setengah. Ampun ngantos ketanggungan. Kudu ditekati. Nggih ta, Dik? Nggih, leres Kakang Dona. Lho ngaten. Wong niku nek ora nganggo tekad, wah wis ora bakal lakon. Mergo tekad niku wae ing ngarep. Nggih. Sapa-sapa sing arep dadi pepalang singkirke. Sapa-sapa sing arep ngadang dalang singkirke. Niku bakal katekan penjangkane. Arep apa? Niku wujude ngadi kakang sedulur nasana IP pripean Lek Pakde Siwa nek kira-kira mepalangi karo karepe nak Mas Broto-Broto singkirke nek perlu ditegeli ngaten niku badhe kesempatan penjangkanipun nek panjenengan menika ragu-ragu dilekke wadine terus luluh dilekke kakange terus luluh sok kapan arep kesempatan penjangkane kudu nekat mangke kula mboten badhe kagungan kadang. Ora duwe kadang ra apa-apa. Sing penting dolop nglumpuk. Menika sampun membahagiakan. Inggih.
Ning kok kula kok kuwatir ya Kakang. Kuwatir perkara napa? Sampeyan iku senengane kok gawe kuwatir. Niki mengke nek nganti Braja Musti kali Kala Bendana sowan teng Pringgondani. Nggih. Monggo teng mriku pun wonten Pandhawa. Nggih. Anak-anak komplit. Anak sapa? Anak Pandhawa. Anak Pandhawa. Oh nggih nggih. Ha. Braja Musti teka. Nggih. Lapor kalih para Pandhawa nek Brajadenta mirang kampuh jingga badhe ngraman teng Pringgondani. Terus teng mriku enten anak-anak Pandhawa, Kresna yana, Sentyaki yana, Antasena, Antarja, Irawan. Irawan mangkat, mangkat. Terus Braja Musti wadul. Brajadenta arep mirang kampuh jingga, mongko teng mriku wonten Durna karo Sengkuni. Pandhawa ngarani nek sing aja-ajaki kula karo sampeyan. Sencaki tanpa didhawuhi nyaut glugu. Goleki sampeyan. Oh iya ya. Ha nggih. Aduh. Pripun Dewate? Ha mboten ngerti pripun. Monggo Sencaki njawe Antasena, Antasena nggawa sekop. Goleki sampeyan. Ajeng do gawe mimbar napa mboten. Antasena nggawa sekop, Antasena nyaut jawe Antarja, Antarja nglakokke bigu. Remuk tenan kula Depate. Nggih. Niki kudu ditrenggalangi, kudu ditanggulangi Depate. Nggih, kudu ditanggulangi carane. Nah Mas Brajadenta wonten dawuh. Ingkang rayi Brajamusti dipun tungka. Dipun ripe. Sampun ngantos mawi cara-cara ingkang kasar dipun alus mangke menawi Brajamusti saged bergabung kalian panjenengan menika mangke kula mboten badhe kenging menapa-menapa. Lah ngaten lho nggih nggih ngaten nistakaken dawuh sampun ngantos dipun kasar mungkin nek dikasari kadang rasa ora gelem kudu dialus alon-alon nggih ta Pak nggih kudu alon-alon ora konjur kesusu-susu. Ora prayoga kedadene kesusu-susu. Nggih, nggih, leres. Braja Lamatan Braja Wikalpa. Wonten dawuh Kakang Adipati Braja Wikalpa. Dia engko urung mangan kok wis ngelokor. Ana apa, Kakang? Timbali Kakang Adipati Braja Wikalpa. Wonten dawuh napa Kakang Adipati? Budana kang padha seba ingsun kundur kedaton. Lha non ngestakaken dawuh. Menawi saenipun lajeng kapetang kemawon tiyang setunggal pikantuk pinten? Lho. Braja Wikalpa wonten dawuh. Raup sik. Kowe iki kon budalke para wadyabala kok wong siji entuk pira iki anggepe kaya dum-duman apa wae. Ah, durung wancine. Durung arep riyaya. Durung wancine dum-duman THR. Inggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis purna gati ning pananggilan. Kula non lan pisan meneh tandingen para wadyabala glagah tinulu. Sing sarujuk karo aku kena bantu lawan Brajadenta. Nah yen to ragu-ragu atine merga nggonku bakal njungking kawibawane Gatotkaca. Ndak caos paringi kamardikan, ndak keparengake bali marang papane dewi-dewi. Nggih ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit tambahe pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Braja Lamatan lan Braja Wikalpa. Purna gati ning pananggilan. Sanadyan kundur kedaton delok saking dampar kenapa napit gambaran gading kadheraken sangganing Plomban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sawang ampil patraning keprabon. Kawistingan saking Mandrawa tindak nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah katon ubayaning marga.
ning kalangkuan aglar pandan muncar supaya utama rilena katekna kakang siku ampun sanggup aja buku kanthi jujurin aku wangune pancen wis minger kiblate Kakang Brajadenta. Kebukten panjenengane wis ora isa dikandhani wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Merga saka rawuh Begawan Durna kelawan Patih Sengguni mbok menawa ana sambung rapete. Kelawan Kakang Brajadenta nuli kemirang kampo jingga kepengin ngogak-ogak kelawan lenggahing anakku Gatotkaca. Wis ora usah jajal ditakokke meneh. Merga kowe karo aku ki apal watake Kakang Brajadenta. Kakang Brajadenta ki arepa buta, ning dheweke ki ngugemi jiwa kasatriyan. Iya. Ning kok kaya ora saged jagan iki kok dadi walik-wali kali Kakang Brajadenta. Mesti enek sambung rapete karo Begawan Durna karo Patih Sekuni ning ya tak jaluk aja suudon. Iya. Sing wigati ditelusur, diteliti dhisik ya, Kang. Iya. Syukur bagi ana mulung pegalihe Kakang Brajadenta tumuli eling Purwaduksina. Iwa dene ora eling kowe karo aku wajibe wing matur karo Kakang Mbok Ayu Ayimbi. Nek nelakone Kakang Brajadenta kaya sing wis Kakang Brahmanja mesti weruh ya nek kedaton utawa ing kasatria utawa kajibace Gragati Nulu. Iya. Aja duwe rasa sekit ya, Kang. Tak jaluk aja duwe rasa pemungsuhan. Nek Kakang Brajadenta tekan kene mengko kowe dijo sarana apik-apik ya rembugan sing apik-apik sing becik-becik. Iya. Kowe nek nganti iki kok dadi cokrah antarane kowe karo Kakang Brajadenta. Wong sing ora seneng, wong sing ora demen karo rukuning para putra Pringgondani mesti jo keplok-keplok, mesti jo culak-culak. Iya. Ngono wae weliku ya, Kang. Iya, kala Bendana. Nadyan kowe tinemu enom. Nanging kowe bisa mikir kaya wong tuwa. Oh iya wis. Brajamusti. Adiku diadiku cah bagus. Mandheka dhisik pun Kakang njaluk ngapura Brajamusti. Aku wingi ya, Kang. Iya, iya.
Mangga anggro sesumbar Lindho bumi konceng kumaluduk Kumaluduk kundur ketup lumembak penyu kang kumambang Brojo Musti Kakang Brojo Dento ya nungko kalawan lakuku monggo sekawit Kakang wis nundung kelawan aku supaya lunga saka kadipaten ing Glagah Tinulu. Lah kok dadi Kakang nusul sarta nungko sing dadi lakuku eneng wigati apa Kang? Ingkang sepisan aku ngaturake sepira keluputaning pun Kakang aku njaluk ngapura ya Yayi. Dene pun Kakang wis tumindak kasar kelawan Siadi, luwih-luwih pun Kakang wani nundung Siadi saka ing Glagah Tinulu. Ora dadi apa Kakang pancen mbok menawa nalika ana ing kadipaten Kakang kaprawasa marang Mubal babaling hawa nepsu wekasan supe lawan Purwoduksina. Brojo Musti, Kakang Brojo Dento piye? Kejaba saka kuwi Yayi. Nggonipun Kakang nunggu lawan Siadi Sayekti mung bakal njumbuhake lawan lakone Brojo Dento lan Brojo Musti. Ngerti lamun wiwit lahir saka gua garbaning Kanjeng Ibu Siadi lan pun Kakang kuwi dilairake dampit utawa kembar. Ya mung pun Kakang ingkang tinemu tuwa. Iya Kakang. Aku ngerti. Wiwit bocah Siadi srawung karo pun Kakang ora genggang sarikmo. Bebasan bungah susah bejo cilaka dirasake wong loro. Pancen bener ngendikaning Kakang. Mulya ento nganti dina iki pun Kakang karo Siadi pisah. Mung perkara nggonipun Kakang gegeki lawan pepinginan Siadi yo duwe jati diri nggone nemtokake lawan uripmu. Apa ora saru dinulu? Apa ora dadi poyokaning wong sak negara ing Pringgondani? Ing atase Brojo Dento karo Brojo Musti kuwi paribasan ora iso dipisahake. Nanging teka dina iki padha regejegan. Ora prayoga dipresani dening piyai akeh. Mesthine pancen kaya ngono. Lah Kang mongko saka kuwi supaya aja nganti dadi regejegan antara ing Siadi lan pun Kakang wiwit dina iki ayo Yayi tak jak urip ana ing Glagah Tinulu Siadi manunggal kawan pun Kakang. Yen perkara nggonipun si Kakang bakal nganti lawan Ardi Mulanang iki supaya urip ana ing Glagah Tinulu. Aku mung nderek sarta ngestu padha kelawan dawuhing Kakang Brojo Dento, nanging luwih dhisik Kakang tak suwun nurutana kekarepaning Brojo Musti. Kekarepan sing piye? Kekarepan nggonku diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya mboyong marang Brojo Dento marang negara ing Pringgondani. Ya kuwi ndombani jumenengane anakmu si Gatutkaca. Hosik aja ngrembug perkara Gatutkaca, sisihna Gatutkaca saka rembugane awake dhewe iki. Isih kudu tak rembug apan aku diutus Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang magepokan kelawan anakku si Gatutkaca ngene bakal lenggah damparing Pringgondani. Ora sandadak mikir Gatutkaca nanging mikir rukuning Brojo Dento lan Brojo Musti. Kakang, yen nganti aku sowan utawa aku mapan ing Glagah Tinulu sawetara wektu, aku bakal nampa dukaning Kakang Mbok Ayu Arimbi utusan kelawan aku supaya mboyong Kakang Brojo Dento dina iki uga. Selak dadi pengantu-antuning para raja Nerpati yang padha kepengin nekseni jumenengane si Gatutkaca. Mula perkara Ndrawina suka mari suka ning Glagah Tinulu mengko bisa diitung tembe mburi sarta dilakoni sakwise lelakon iki kasembadan. Mula yen Kakang kepengin nganti Adi Mulanang ning Glagah Tinulu luwih dhisik Kakang ayo tak kanthi ndadekake sowan ana ing Pringgondani ingkang wigatine nekseni jumenengane si Gatutkaca. Yen aku ora gelem, aku ya ora bakal gelem yen to didhawuhi supaya sowan ning Glagah Tinulu. Merga penemunipun si Kakang lawan aku wis beda. Penemuku aku mung kepengin banget wong Pringgondani kawula kuwi aja nganti kaya dene sapu ingkang ilang suwe.
Kawula Pringgondani aja pating slebar ora karo-karuan merga ora duwe panutan, ora duwe nalindra. Mula wektu dina iki wis diantu-antu dening para kawula sak negoring Pringgondani. Yen to kawula Pringgondani bakal duwe sesembahan ya kuwi anakku lanang si Gatutkaca. Ingkang besok bakal gawe tentrem sarta mranata sagung kawula dasih negari Pringgondani Kakang. Dadi yen ngono kowe wegah ndak kanthi ning Glagah Tinulu. Aku ora bakal wegah yen pakaryaning Brajamusti wis paripurna, ora usah dadak kakean bebangal. Ora usah dadak kakean pawadan. Nggonmu nyauri apa kang dadi pandanganing pun Kakang kuwi ming sagu apa ora? Sagu yen perkaraku wis rampung. Sagu sowaning Glagah Tinulu yen Kakang wis sowaning Pringgondani. Yen aku ora sowaning Pringgondani, tegese aku ya ora bakal nyawiji lawan Kakang ana ing Glagah Tinulu Kakang Brajadenta. Caca muntap lir ketap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Oh, ladal. Panjen wis wegah napa warah nampik pitutur becik. Kowe gegeg apa sing dadi kekarepanmu yen ngono pancen wis ora ana dalan kanggo nyawijekake antaraning Brajadenta lan Brajamusti. Kakang sing gedhe pangapuramu. Malah saka penemuku yen Kakang kersa rawuh nang Pringgondani lelakon niki ora bakal kelakon, ora sudi aku ora sowan ning Pringgondani. Aku gelem sowan ning Pringgondani lamun Gatutkaca kudu mudhun saka Dampar. Yen Gatutkaca ora mudhun saka Dampar sarta Kakang Mbok Ayu Arimbi ora njugarake njenengake anake lanang Gatutkaca. Taunana Windanana ora bakal caket ana negoring Pringgondani yen perlu. Selawase urip waton isih cetha pocapanku isih padhang paningalku. Aku bakal dadi wong sing tansah ganggu gawe jenengane anakku si Gatutkaca Brajamusti. Tenan lho. Aku wis bedhek tembunge alus. Penak ana ing ati nanging tundhone Kakang arep mblithuk kalawan aku. Supaya aku tetep nyawiji karo Kakang Brajadenta lan manunggal nggone bakalan judak lenggahe anakku Gatutkaca. Sing gedhe pangapuramu Kakang. Yen to Kakang duwe sifat keng kaya mengkono paripaksa aku ora bisa melu-melu. Kuwi perkaramu. Ning aku mung bakal matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi apa ingkang mbok lakoni mau sak wutuhe bakal tak aturake marang Mbak Yuku. Perkara iki mung Mbak Yuku ingkang menang nemtokake. Munggo kepiye mengko Kakang Brajadenta ya kana lapara karo Mbak Yumu kono. Kala saiki kowe baliya. Kowe kandha karo Mbak Yumu kono. Kala Mbak Yumu sing wadon sing wani ngrekasake dulur-dulure enom. Dilatana Tungkaya Arimbi. Taunana Windanana yen pancen Mbak Yuku isih tetep njenengake si Gatutkaca. Brajadenta ora bakal caket kelawan Mbak Yuku dhewe kuwi Mbak Yu Arimbi. Kakang aja ngendika ngono, ora sah elek-elek karo wong gerang. Iki Brajadenta kuwi Brajamusti, ya wis yen pancen kaya mengkono. Ndak aturi ngrasakake uripe Kakang dhewe aku tak bali eneng negoring Pringgondani. Kabeh bakal aturake marang Kakang Mbok Ayu Arimbi Kakang. Lah kok dadi kowe nyaut aku mbok larak kaya wong pesakitan. Niatmu piye Kakang Brajadenta? Panjen wis wegah dikandhani. Wis ora ana tabeting sedulur Brajadenta karo Brajamusti. Kowe mati bakal lulus panjang aku. Yen kowe isih urip ora bakal kelakon aku lenggah dampar ke Praboning Pringgondani. Woi, salin bubukan iki.
Saiki aku tak takon karo kowe, Kang. Oleh-oleh apa? Aku tak takon karo sampeyan entuk-entukane apa? Kowe dipreksani karo para kawula nek Brajajaya karo Brajamusti iki wong digdaya, wong sekti, wong apuk. Aku diwarai. Niatku arep bali marang Pringgondani dilarak. Jambak nganti tiba klumah. Tuman ora tak waneni Kakang Brajadenda. Bener. Kakang Brajamusti iki ora bakal wedi karo sapa wae kae kabeh wis padha weruh. Iya. Ing apa sampeyan ora mikir? Mikir apa? Wong sing ora seneng karo sampeyan karo Kakang Brajadenda, luwih-luwih sing ora seneng rukuning para putra Pringgondani. Nek ketira lakon kaya ngene iki do surak-surak, do seneng-seneng, do keplok-keplok. Merga wis kasembatan ngedu turasing Prabu Tremboko. Ning Kakang Brajadenda bebayani tumraping Pringgondani. Dudu kewajibanmu. Dudu kewajibanmu, Kang. Sing duwe kewajiban mukum karo Kakang Brajadenda iki Kakang Mbok Ayu Ayimbi merga Pringgondani wis dipasrahke Kakang Mbok Ayu Ayimbi. Sapa? Ayimbi. Mula sampeyan ora dewetang mutusi perkara iki. Iya. Terus aku kudu piye? Bayi. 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 Kundur. Kuntur ya. Matur karo Kakang Mbok Ayu Ayimbi. Dadak aja cocok kandhake kuntur aja cocok kandhake dandel. Kuntur cocok kandhake kuntur, dadak cocok kandhake dandel. Apa kasuyatane, Kang? Iya. Raja wedi kangelan. Mengko paukuman bakal diwibawa Kakang Brajadenda saka Kakang Mbok Ayu Ayimbi kuwi luwih adil, Kang. Bali. Bayi wae. Durnaina panalingane loro majaring ratri pinenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing kok kayane senenge ora jamak-jamak Kakang Duna. Pancen seneng Duna. Niki kelakon penjaga kula. Nggih. Napa sing dadi atur kula sampun Mas Brajadenda pun dilakoni. Nggih. Kadang kula Yai Brajamusti wangkal bapa mremban. Oh, pancen Brajamusti ora kena dikandhani tenan. Bocah ora kena dikandhani, mau dijak apik-apik supaya manunggalane glagate lho kok emon lho. Sing digoleki iki apa, Cobi? Ha inggih. Inggih. Mangko nyatane
Panjenenganipun piyambakipun ndherek kantenan mukti menawi nderek ingkang Bayu nggih Bayu Arimbi. Inggih. Ngantos dados perang Pancabakah. Alok Bitutama Bendrawalapati. Nggih. Mbok Satama nika ken meneng sik. Rung wancine guyu kok wis guyu. Satama nembe bungah Dipati. Oh. Nggih. Lajeng keparengipun dipun tututi. Dioyak. Paribasanipun nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya teles, mundur ya terus. Mula apike ndodok. Panjen. Nggo hiburan Dipati. Nggih. Inggih Bapa Beneban ngestakaken dawuh. Lah ra ngaten. Sapa-sapa sing arep melu-melu karo mbelani Brajamusti katutke dosane. Inggih. Nek perlu Pandhawa arep melu-melu karo Brajamusti katutke dosane. Panjenengan niku mboten bali kasar menani para Pandhawa. Panjenengan mboten badhe kalah menawi kaliyan para Pandhawa. Nek Mas Brajamusti menika anu Brajadenta menika kepareng ginakaken kegiatan Aji Jaya Kaisen guna kasantikan. Pandhawa mesti luluh. Luluh niku. Lagune Dewa 19. Luluh. Wong tuwa kok ya ngerti lagu barang. Mangga dipun tunggu menawi panjenengan boten prisa dalane kula duduhi. Liwat kene belok kiri lurus wae. Niku ya cakepan lagu bocah dan penembang durung nika ya pintere Raja Pun Aman berarti. nggih. Doyak. Nek mboten doyak mbebayani. Kok bebayani? Brajamusti tekan Ngamarta matur kali Pandhawa. Monggo teng mriku wonten sencaki. Sencaki nyekel glugu, nggih ta? Nggih. Antarja gawa sekop. Nggih. Ning ana Mas Brajadenta menika menawi kepareng sowan wonten negari ing pringgondane tumuli ngamuk. Tentu kemawon boten wonten ingkang manturaken misaken dalem Brajadenta menika. Nggih. Bidal jeneng menika, nggih. Nggih, para Pandhawa. Nah, para Pandhawa disumbari. Yen pancen ora gelem njugarake nggone jumenengake Gatotkaca sungsang bawana balik pringgondane. Bawana balik. Balik kanan. Mpun to, monggo senengane kaya ngono. Bidal, nggih. Monggo Penemban. Kula ngetutaken saking wingking. Oh inggih. Lampah dedemitan sampun ngantos kawis tera menawi kula menika ndombani dhateng kersane nak Mas Brajadenta. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Eyang Werkudara, nggih Matswapati kakekku. Nganti cumengklungen nggone padha ngrantu marang sowaning si Brajadenta. Nalika semono putuku si Arimbi utusan nglawan kadangi Taruna ya kuwi si Brajamusti supaya sumusul marang si Brajadenta ewadene nganti tekan titi mangsa kala iki lah kok kaya ora nengala tandha-tandha si Brajamusti sowan nglarapake lawan si Brajadenta. Monggo wis akeh para raja nerpati, para nalindra, para satriya Brahmana ingkang padha kepengin nekseni jumenengane putuku si Gatotkaca. Piye, Putu? Miturut penemuning putuku ing Jodipati kepiye? Aja takon aku. Iki dudu perkarane Werkudara. Yen perkara Arimbi arep jumenengake si Gatotkaca, kuwi perkarane Arimbi. Monggo ndak dikira aku melu-melu perkarane kulawarga Kadang Braja. Mangsa para ngondanguwa karo Arimbi. Arimbi,
wonten timbalaning ngadhawu kepiye monggo penemuning putuku si Arimbi kepiye inggih menawi tetila mekaten Kanjeng Eyang gandeng sampun kathah para nalindra ingkang sami rawuh jernyatanipun wahyaning mangsa kala sampun andhatengi lan titi mangsa sampun nekani dinten sakmangke monggo Eyang kula aturi misuda dhateng anak kula pun pringgondani Gatotkaca Gusti yen perkara nggone misuda mengko gampang nanging yen to ana muga-muganing kadangmu apa ora jeneng kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan tegesipun Eyang bakal bubrah kanan pringgondani menawi mangke wonten muga-muganipun kadang kula menika dados tanggal jawabipun pun Arimbi Kanjeng Eyang oh ngono inggih Kanjeng Eyang yo yen pancen ngono pun Eyang mung kari manut yen to pancen kaya ngono ature putuku si Arimbi mula dina iki bakal ndak sengkake ngaluhur ya kuwi putuku si Gatotkaca lungguh dampar kepraboning pringgondani Arimbi miat langeneng kalangguan gelar pandan moncar tinon ler gagonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga gandeng wahyane wis mangsa kala wis nekani wis entuk pasarujukaning putuku si Arimbi mula ora usah dadak walang ati tumuli Gatotkaca dandan ana busaning eyange ya kinalindring pringgondani Prabu Trembuku nun ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang Gatotkaca sawi Kanjeng Ibu Rekata tyan Gatotkaca tinon Tadyan Gatotkaca tinon mapakareka suta teka pira Kresna parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang ingkang wayah sampun samapta ing gati sawiging diri Kanjeng Eyang latar la ora mantra-mantra atmajaning putuku si Werkudara nanging prasasat kaya tumedhak ing Sang Prabu Trembuka ana ing negaring Pringgondani ya nggih yen to pancen kaya mengkono Puntadewa wonten timbalaning ngadhawuh Kresna iya wonten timbalane Yang lan kabeh wae Pak Raja Nerpati padha ngrawuhi sarta nglenggahi jumenengan ana ing negaring Pringgondani mugi andadosna ing kawuningan lan mugi sineksen dening para ndika sami ingkang anjenengi lenggah dinten sakmangke sampun tumapak ing damel Nalindring Wirata Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati misuda dhateng wayah kula pun Gatotkaca lenggah dampar negaring Pringgondani jejuluk Prabu Anom Gatotkaca Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Eyang kumrusak sak jawining kedaton ing Pringgondani sayekti dududan sinemeni nanging kae swaraning para raja Nerpati padha nekseni marang lenggah muning negaring Pringgondani kasinggihan paduka Kanjeng Eyang ya mung kudu nggunakake tata peperintahan sama beda dana denda lire aja ambau kapine kang mangkono dadi sarana nggonira bakal tinresnanan dening sagung kawula dasih aja nadyan kuwi kulawarga sanak kadang yen duwe kaluputan tumraping negara kudu pinatrapan denda ingkang sakbobot lawan keluputane nanging nadyan to kuwi wong liyan kebrayan jalma utawa kawula negaring Pringgondani
yen to labuh tumraping negara paringana ganjaran ingkang sakmurwat jumbuh kelawan labetane. Nggih ngestakaken dawuh. Wah, Gatot wonten timbalan Kanjeng Rama. Nadyan kowe wis dadi ratu ora ing negara Pringgondani tetep kudu eling yen to kowe satriyaning Praja Ngamarta aja nganti wegah netepi marang darmaning jiwa kasatriyanmu. Nggih Kanjeng Hyang utawi Kanjeng Rama Kyai. Kula dados dawuh paduka badhe kula sendikani. Syukur nggirpun kowe Ngamarta nderek mangayu bagya. Muga-muga lestari nggonmu ngasta bawat perintahan Projeng Pringgondani sarta kuat mangku sagung para kawula lan minangka pengayomaning kawula. Kanjeng Wa nyuwun pangestu. Gatotkaca wonten timbalan. Mung sithik ature wakmu ing Darawati. Kepareng paduka Kanjeng Prabu. Yen kanugrahan wis nekani aja gila karo pacoban, tegese aja nyirik marang pacoban. Yen kanugrahane wis anyalira marang anakku lanang Pringgondani, mangsa kalana pacoban kudu mbok rampungi lho, Ger. Menika ngestakaken dawuh. Ya. Mobang mangaruna katinetraning nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kinedonganing konglir wuwu sing pini panca ing Paman Brajamusti inggih nggih. Mriyem Kalantaka munya mangambal-ambal ing antariksa kula etang ngantos kawan dosa. Kacena bilih jumenenganing Pringgondani sampun kelampahan. Paduka anak Prabu sampun dipun lenggaken wonten ing dampar kula ingkang paman nderek mangayu bagya nggih. Iya Paman Brajamusti. Nanging apa to sababe sumengko nggonmu sowan ana ing ngarsaning Gatotkaca. Muga ndadosna ing kawuningan kula dipun utus dening ingkang Ibu Kakang Mbok Arimbi supados nglarapaken sowanipun Kakang Brajadenta. Inggih ingkang paman ing glagah tinulung. Namung mugi ndadosna ing kawuningan. Dinten sakmangke ingkang paman merang kampo jingga madeg kraman boten nyarujuki anggen paduka lenggah dampar keprabon ing Pringgondani nggih. Tunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung apa rambut didaya Brajamusti mbebujuk kelawan kadang mutuwa sampun boten kirang-kirang Mbak Yu. Namun nyatanipun sampun wegah nampi warah nampik pitutur becik. Gatotkaca anakku kae ulatana sendika ngestakaken dawuh. sesumbar lendo bumi kuncing kumaluduk guntur ketup ing Paman Brajadenta kula ngaturaken bekti kula katur Paman Gatotkaca inggih. Oh latar wis nganggo sandangan cara keprabon cetha yen to kowe wis dijumenengake ratu ana ing negara ing Pringgondani kasinggihan mekaten. Apa rumangsamu ngono wis dijumenengake ratu mau metu dalan sing bener. Sayap dina ibumu
ya kuwi Mbak Yuku Dewi Arimbi ngrebut marang panguwasaning Brajadenta. Ngrebut kelawan negaraku, ngrebut kelawan derajat pangkatku. Mula sejatine aku ora nrimakake yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi ya ibumu kepengin ngukup kamukten negoring Pringgondani. Wektu dina iki mula aku banjur madheg minangka dadi kraman ingkang wigati mung kepengin jejeke marang lajer pranatan kaprajan ingkang sejatine, Paman. Kula mboten nedya melek dhateng ke Prabu Negaring Pringgondani. Menawi jengandika Paman kepareng badhe nyuwun negari saha paduka kepengin dados nalindra wonten Negaring Pringgondani, kula caosaken tangan kula kekalih. Estu lahir batin kula mboten badhe melek Negaring Pringgondani, kula caosaken tangan kula kekalih. Namung mugi kepareng wanyiram mawi tirtaning kesabaran sampun damel geger wonten ing Negaring Pringgondani. Sik. Oh sik. Kowe wis diwisuda. Inggih, sampun. Jejermu wis dadi ratu Pringgondani. Pangestripun Paman sampun mekaten. Yen ngono gelo atiku. Kenging menapa paduka gelo ing penggalih. Mergo aku duwe pengajap kawula Pringgondani kuwi diduwe dadi sarta duwe pengayom ingkang lahir batine sentosa. Ingkang lahir batine pancen sentosa lan iso dadi pengayomaning kawula sak negaring Pringgondani. Nanging jebul bareng aku ketemu karo Ratu Pringgondani sing anyar. Ora mantra-mantra ketemu karo Nalindra, nanging ketemu karo wong wadon pepinjungan. Kowe ringkih lahir batinmu. Kowe ora iso nampa kraman ingkang madheg ya kuwi pamanmu Dewi Brajadenta. Yen Ratu Pringgondani kaya ngono kahanane, besok kapan nggon kawulamu bakal tentrem, bakal iso dadi pengayomaning kawula. Ngadeka jejeg minangka dadi ratu ing Pringgondani Gatotkaca. Yen pancen Paman Brajadenta wis ora bisa dikandhani nganggo tembung sing aris. Ayo, niatmu piye, Ratu Pringgondani Prabu Anom Gatotkaca? Saguh nambak laku ning kraman Pringgondani. Ah, bagus le, bagus. Kaya ngono kuwi sing tak karepake. Ayo, sirnakno pamanmu ingkang bakal gawe geger Pringgondani, aja mbancinde mbanciladane. Gusti. Neng apa? Nuwun pangapunten nggih. Kula mboten badhe angias dhateng kasektenipun Anggir Gatotkaca. Duwin kula mboten badhe wantun angilani dhateng kegiatanipun Anggir Gatotkaca. Nanging menawi paduka mengsah ingkang Paman Brajadenta menika nadyan setahun mboten badhe saged tunggul. Lire kepiye? Mboten ajeng kula aturaken. Rai menapa kula dipun keparengaken bebantu dhateng jengandika Raden. Bantu carane piye? Kula badhe mancing asta paduka ingkang sisih tengen. Menawi wonten kalodhangan kula aturi ngeprukaken wonten mestakanipun ingkang Paman Brajadenta. Oh kaki Paman Brajamusti.
mestakane dening Sang Gatotkaca nalika semanten nemut pitungkasipun ing Paman Brajamusti sigra wonten kalodhangan asta den keprokaken wonten mestakanipun Sang Brajadanta telas tulising Sang Brajadanta anyarengi sampya kelan Sang Brajamusti. Paman Brajamusti. Paman boten kinten babar pisan bilih Paman Brajamusti ngiklasaken sugengipun kinarya anambak dhateng lampahipun ngraman ingkang kasalira dening Paman Brajadanta. Paman Brajamusti, kula mboten saged mukti ancik-ancik dhateng kunarepanipun pepundhen Paman Brajamusti. Anakku ngger Gatotkaca, aja kaget. Papan iki wis ditimangsianing mangsa kala aku bali marang turasing Prabu Trembuku. Sejatine aku kuwi kedadian saka Aji Brajadanta lan Brajamusti ingkang kaparingake Prabu Pandhu lawan Prabu Trembuku. Mula wis dadi sumpah yen to baline Brajadanta lan Brajamusti kudu ana ing turasing Prabu Pandhu. Gatotkaca, aja mbok anggep aku kuwi ngraman negara ing Pringgondani. Ora ana ceceking rasaku aku sengit karo kowe lan ora nyarujuki negara Pringgondani mbok lungguhi. Nanging sayekti mung nyoba marang kekuatan lahir batinmu. Nggonmu bakal dadi pengayom negara ing Pringgondani jebul tinemune kabeh wis cocok kabeh pantes. Lan sira wis trep minangka dadi nalindra ing Pringgondani. Ngger aku bali marang ragamu wujud Aji Brajadanta lan Brajamusti nggih. Saudara, piye kabarmu? Durna bapakku rene arep apa? Aku mung mlaku-mlaku kok karo saudara. Wah, kundur menyang Sukalima. Oh, ya engko sik kene metu keringete aku tak bali. Bali saiki. Oh, aja ngono Werkudara. Kundur saiki. Madangi jagat tuk mungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung ampun paripurna Ndara. Iya. Monggo. Sami nyegawonaken salira. Apa? Ngasokaken salira. Gandeng sampun paripurna ingkang putra sampun dados nalindra, muga-mugi
dados narindra ingkang sae ngamartos dhateng para kawula. Ya Semar. Purnaning gati sura Sudraja ingkang rat suh berastra kaping 12 Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih. Menawi penepat kula sak kanca nyuwun pangapunten Ndara. Padha-padha Kakang Semar.